Sorongonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Vino Sorongonyo. Guys. Jadi perjalanan jalan, guys. Mama ra dijak, guys. Loh yo ora bocok le mama. Gue kan gak roh jadi ini nganu teman-teman apa ya delok ketoprak yang merenung manganan di mana mak sapa aja iya jo ngene mak jah kono kok bengi ya nek sing andingi mak jah apa sing ono ne sing kaya ndek nane sing sendang wah sing awake dhewe ra entuk ya iya sing dhisik saiki oleh jari mangan aku wis sampe delok rono ya teman-teman karo delok panganan apa ae ning kono mesti mbah ini jelas aku mangan lagi mulih guys. Siji gawe, loro gawe, telu gawe-gawe. Gawe-gawe. Siji gawe telok ketoprak, loro engko jupuk kaca mesisan, teman-teman. Untuk nanti malam dodol. Soale apa? Harapane akeh urung tak delok. Aku mengapa nganggu? Apa jupuk? Montor hani reklik-reklik aku wedi neke. Montor apa? Cuplok banyak. Teklik-teklik iki piye? Ban ya. Mbok sing arep kene digo tak tak. Ya wis sehat kita berangkat dulu yo. Neng telok. Indang, kuingku terkenal. Kuingku terkenal, guys. Tenang, gak biduk ya, yuk. Tersangka. Wes barian. Pengen apa kue? Mayang. Nuku. Wes duwe tek ning omah tek. Kembang apik lah kembang. Tapi biji seribu. Heeh, tuh kuen. Oh, mama apik nok. Kuen dang. Posok Mas ben delok sik, Mas. Toko limo. Nggih, guys. Ayo, guys, gede-gede. Wes padha mulih iki lho, wong-wong. Heeh. Amit yo, Mbah, putune melok sorting, Mbah. Jadi Mas sayangnya ngene. Wong lagi budal yo nang anu. Ya yo, aku yo lagi budal. Jam 4. Aku gak lara weteng mbok urus. Aku ora lara weteng mbok urus. Maksudnya tak jenengno. Piye? Iki lho. Sing taun iki oleh 500 juta. Kok taun sesuk oleh 400 juta. Amin. Lho, carane sawahe didol. Dadi ngono. 400 juta lho, Bro, ya Bu ya. Wah, kadang yo yo yo. Amin ora duwe. Dolane golku kae. Dik. Siap. Satu. Ketuhanan Yang Maha Esa. Lho, rumahane aku tegani. Kadang tapi benar Mas, wong mek mekar ki asline menak. Siji apal Pancasila. Iya. Loro ki kerukunane karo masyarakat tenanan. Lah kok iso. Maune bojo ki ora tau sapa dolane nggone tanggane. Sakjuke mek mekar saiki alhamdulillah awor karo tanggane. Nah, nganggo kentongan. Tunduan tuk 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 tuk. Dan kau lakukan yang bertemu, lakukan yang bertemu. Apa? Garangan, garangan sih tuh. Saya tahu. Lalu orang ini kau yang kue. Masuk kau yang aku. Ya lebih ya, kayak ini ya. Raja pelangi. Aduh. Ini Mustafa. Mana lah Mustafa? Lebih jenenge ra Mustafa nek kowe. Posisinya modelnya kayak pentol goreng terus. Nah, tolong ada kebakaran. Saya minta disemprot. Siram, disemprot. Tidak, tidak, tidak. Tidak, tidak, tidak.
ini lu goblok masih ditutupi kononnya kok malah rantai lu tutupi kondoman cilik kopi orang ini apa-apaan lu latihan sih, latihan Allahu Akbar Allahu Akbar biar wes padam urung mbak gendine wes padam ngapa kok yo jering tak semprot dan aku apa? Dan aku yang makan telek. Ayo tadi pembantu karena di senter anak. Iya. Aku ini banyak sekali. Padahal cangkemku bertarik sona loh. Masa? Aku dewek. Oh cangkemmu dewek kan teman. Ayo tadi nah pemadam kebakaran kok yo senter anak. Nenuto sing banter. Ayo. Sing semangat supaya informasi ini langsung tersampaikan lho. Lah garangan peraimu. Persis kok ya. Aku ya ta, wis golek dhuwit, guys. Alhamdulillah wis ora burat-burat. Seger ta? Ya, Mbak. Apa sing kantor? Lah kabeh dadi apa? Apa kok kantor? Kabeh dadi pegawai kantor. Ora cocok kowe iki kok. Lha dapurmu dadi pegawai kantor, sirahmu lu kok lampu. Ya kena dadi aku tak pegawai kantor. Aku wes kene. Wong kok masih kok emak. Nah, Gua mau pil. Sampai kena ini, kena najis mungkin.
kuwacut dengan jamak walah stalking ngore nang itu duwe kira iki iki sing jenenge bakpo cino bakpo cino piye kaya iki lho biasa pindah kono sampean. Oh ngono. Soale wis penuh sama tali rapi. Heeh, lan jenengan mboten wau. Dereng iki, Mbak. Aku yakin. Aku pengen apa? Pokoke piye yo? Pokoke ndelok tontonan wis diluk ae. Panganane wis roh aku. Kowe iki wis roh aku padalane ngono lho. Kira-kira dua. Sedengan pentol gedhi. Campur. Ah.
Aku jenenge kudu ngombe es. Jane. Lek tak buka oleh. Amit. Amit, Len. Wuih. Sedengan, sedengan, Lek. Panas sih. Panas, guys. Jaga bakso, Jo. Bakso. Bungkus sih tapi aku. Ya no. Berapa lek 2? 20. 20. Ya Allah wes bar, guys. Ya pas, pas, pas. 5.000 sing kecil iki. Besar, besar. Pon bakdo. Pon bakdo, Mbah. Pon bakdo aku sore nek. Walah, telat, Mbah. Telat. Lah nggih, wau ningali ketoprak sanyuk terus mriki dadak. Oh, ngonten, ngantos enjing. Sampai aku cakep pisan. Nggih, adik wis mandi cantik, Ca. Ya Allah. Oh, nggih. Ah, iki lho mangan. Hele. Apa Dik mang rene gak sengaja ya? Aku tuh ketoke pilang ki ya mangan anu ki, eh nama kancane piye? Njaluk jajan. Wong ora nang ngono. Wes sang pangan. Baksone jupuk. Nyo, gini bahani. Ya apa lali. Bismillah, aja lali. Jupuk ana ndur kulkas. Karo banyu, nek banyu. Pino sik ki ngono nakal sik ki nek diane. Da bengi dolan ae. Iya. Aja entuk. Aja entuk, Han. Entuk opone? Aja entuk opone. Jaluk HP-ne. Kowe nek gak mau anut aku kowe ndak melok ta turun tak usung iki klambi nem. Apa mah? Ngono kowe aku jek ning omah e wis ngono wis dua dina nek marani. Oh, lah, apa dadi opo kowe? Apa dadi opo? Kowe gak kena tak kandhani kelambinem tak adahi tak wehno. Wong. Tenang. Gak kelem tengok-tengok nang omah. Cembok gue ta. Guys, nek nama hari tu lawa ini, ibu ya. Potong sembah, mang, tuku bakso, takoyaki. Belum 5 menit ya teman-teman. Bakso, takoyaki, sosis. Mang, bisi-bisi enak apa? Oke. Okay. Oke, okay, Bos. Nih kayak es. Ini bakso seharga 10.000. Terus umum ya. Es. Budrek. Wong nek pedesan budrek. Wes jangan tutup. Jogja Seran hari ini Lila ketoprak sambil kulineran. Jangan lupa di like, comment, subscribe, channel like, di share sebanyak banyak. Iklan ke skiben terus ke channel. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.